Ulun caos saturyan pinujweng karsa mugi kaparenga kalilana nyekar kalilana nyekar ing tepi kawuri tibeng gending karasaannya Swarebdata pitana anenggih puntita kang kinarya purwakaning carita parandene lugune tan kelepian sanadyan akeh ukara kang runtut Parawa kanthi kang patut tembung kang indah yektine durung ana kang keduga nandingi indahe ucap syukur kunjuk ngersaning Ilahi Rabbi Gusti Kang Maha Agung kang wis nyiptake anasir patang perkara bumi geni banyu angin ing amungkasane dadi pancatan uriping menungsa ing jagat raya
tan kelebihan kurmat bukti kunjuk marang dutaning Gusti kang mungkasi rasuling pangeran kang wekasan ingkang wis pinercaya mbekta agama pungkasan colok kitab suci pungkasan patut lamun mangko sinebut jaman pungkasan dan sembah nereng ulun kalilana nyekar ing tepi kawore seblak mega ing akasa piyak mendung kang mentiyung semune kaya gawe payung ewedene paripaksa tinemu ing Marutaga temah ketingal lintang-lintang kang abyoring tawang nadyan duk nalika surup surya ginandhar Jawa dres sumawur saking awiyat ewedene pertapan Candi Pancuran ingkang mapan ana erenging Gunung Rewantaka mung grimis kang semawur nadyan kiwa tengen dres kanang Jawa ora mokal lamun mangkono keperbawan dening dayane Sang Pujangga kang kulina ora dahar tetaunan ora ngunjuk tetaunan mila udan temah seblak nganan ngiring dadi jalaran sasana kono ayem tentrem adem jinem permanem dalan kang anjok ing pertapan Candi Pancuran gasik gumrining pagere tinata patut pekarangan tanana kang sela tinanduran tanem tuwa kang murah kabeh pertapan Candi Pancuran adoh kelawan keramean marma jroning wanci dalu kaya mangko anane mung anggung gumarenggeng sabawaning puji zikir puja mantra ingkang megat denya ngegungaken asmane Kang Maha Kuwasa umbul donga ya Allah iman basuki ya Allah
tak kira bar Kang. Bar ndasmu. Lah wis umbul donga. Begawan Watrika peparape Sang Mahayekti ndungkap yuswa ewadene masih padhang paningali terawang pandulune maksih ketingal pating granteng otot bebayune tekun ngibadahi kandas penelangsane rina ratri limang wanci denya tansah enget marang purbaning ilahi. Begawan Watrika ing dunalika semana miyos wonten madyaning madi pecerabaan pertapan candhi pancurane ring Gunung Rewantaka. Kadhep sang ya kang para cantrik manguyu jejanggan ing samya ngangsu karo nguding ilmu. Tembunge agama pungkasan tolabul ngilmi ing mangajab kang jinangka muri rayuning donya prapting akhir. Ewadene nalika semana parimaksa denya miyos wonten madyaning pendhapi paratapan kadheraken ingkang putra temene Resi Watrika kagungan putra kalih kembang sepasang Setyaning rum tuwin endang Setyawati ingkang nderek marak sowan putrangga kalih Endang Tyawati sumengka kang rasa kumrungsung kang cipta daya denya tumunten medhar sabda para sang mara sapa ong sanadyan dewa yen gelem nista bisa kumpuli raja kaya Gusti wis ana Sanghyang Surya gunjak garwane Resi Gotama Dewi Widrati Angrandani anak kembiri bisa bermanci pangestuku wae tampan ana ya nduk Endang Setyawati paring pangestu saka Bapa Begawan Watrika ndak pundi dadya srana jimating urip sungkem bektining Tyawati kunjuk ngarasa bapa banget penerimaning wong tuwa nggih gawe suka keperaning penggalih bocah nyantri kula ndak lilani padha lenggah kang prayoga nggih mekaten ki saged dawuh nggih ya Wati rada maju lenggah mundhuk
sopantuk wahyune ngalah ya dumilah mangukut ilmu bangkit bangkit mikat areh mangukut nguni Kanjeng Sunan Bonang nadya majang sarining ilmu gaib mring Raden Sahid rumohon haneng tengahing tlaga parandene wurung reh pamajangipun parandene wurung reh pamajangipun palwa rengat klebeng toya satemah sinatang minggir satemah sinatang Tiawati arep nyuwun prisa apa?
bola-bali bapa nek bakal paring dawuh kok mesti didhisiki ucap syukur. Syukur kuwi wong apa panganan? Ya Wati, apa bapa? Syukur ki basa kitab suci pungkasan. Ngene? Gusti nggone kepareng-paring dawuh. Sing sapa wonge gelem nyukuri nikmat ingsun Gusti. Sayekti la azidanakum sayekti sun tambahi walai kafartum ewadene baya sapa sing ngufuri sapa sing ora ngakoni sapa sing ora gelem ngopeni ing dalem nikmat kang wus ingsun paringake marang sira. Gusti le dawuh siksaku sing banget perih sing bakal ndak paringake marang umatku sing padha ora gelem syukur. Ngono. Mestine nek wong syukur ki kudune weruh sing pangkate dhuwur. Bandane tumpuk metumpa-tumpa 7 gunung ukut. Nek wong melarat apa ya kon syukur. Lah kok sik. Aja salah dalan, Nduk. Syukur ki ora perkara bondo, ora perkara derajat, ora perkara kelenggahan. Melarat ya. Apa dikira sing diarani wong melarat ki wekasane banjur moh nyukuri kenikmatan. Apa dhewekne ora krasa? Dayane mripat sing kena nggo nyawang. Dayane irung sing kena nggo nggondo. Dayane kuping sing kena nggo ngrungokke. Dayane lisan sing kena nggo ngucap. Jero lisan kuwi karo pangeran diparingi ilat ben iso ngucap, men iso micara. Ngejal. Ilat iki wiwit lair cenger dikum ning jero cangkem campur idu nganti semono suwene mbededeg ya ora, mbluduk ya ora, mundak gedhi ya ora. Enek lho bareng dikum ki malah gedhi. Apa kuwi? Alon ta dhisik. Kowe aja mbuntah-benteh kok ngono. Ngene. Pamane kaya dene nak ngene dhewe opak utawa kerupuk. Kae nak dikum ana banyu tertamtu mundak gedhe. Kuwi. Nah wong le nyawang ki mung bondo, wong le nyawang mung donya. Wong sing sawangi ndangak, wong nek nyawangi ndangak kon tentrem atine ora iso, kon ayem pikire ya ora iso mergo le nyawang ndangak, nyawang bondo ndangak. Ning ora mikir. Loh, Kang Jo, Kang Rin, Kang Jan, Kang Min, Yujah, Yurah, Yutun, Yunah kae ora gablek apa-apa, ling ibadah kok tekun temen. Limang wanci kok mesti jamaah. Lho, nyang apa nek nggon bangsa panembah kuwi kok ora padha milik, kok ora padha pengin, kok ora padha meri. Lah kok nak elok banget to, Nduk. Kuwi. Bondo donya bisa gempur, raja brana bisa lebur. Nah, coba. Nah. Lah ukurane mung perkara sugih, bondo donya, perkara derajat krana dhuwur. Uang kang senengan derajat pangkat zaman saiki iki atine ora iso tentrem. Saya-saya nek golek derajat pangkat, nggone golek kesugihan kuwi mau liwat dalan sing ora sak mestine nggunakake nganggo gaman kekuasaane. Monggo saiki pinter iso ndeliti. Lho, kok nganti semene kae iki terus enek rekening bodong iki terus sumbere saka ngendi? Kuwi nek ditelusur diplurut iso temu. Enek sing diplurut saya cilik ning ya enek sing diplurut saya gedhi. Apa to kuwi? Lanta dhisik. Kowe aja mbantah terus. Iki contoh bupati ana sing maune ya mung lurah songo, kaprahe diarani tim 9. Kuwi roh ana penyimpangan-penyimpangan sing ditindakake dening bupati sing mapan ana sak kidule Gunung Geni ing Kukuban Jawa Wetan. Sing nalika Gunung Geni iki mbledos, bledosane sing diarani wedine kuwi semburate ora nyang kutha sak kidule ning malah nyerambah tekan sak lor kulone. Bumi Kili Suci. Sing dapuk Kili Suci ya ning kene. Lho cek macawi.
Ya. Maune iki weruhe mok 6 miliar. Ning bareng diplurut digoleki tekan nggon pusat kono ora 6 miliar dadine 100 miliar kepara luwih. Lho, kepinterane wong tekan semono. Wi. Apa ya wong sing kesunan derajat pangkat ngene bakal tentrem rasane ayam pikire? Mula mungguing para pinter padha ngendikake, nikmat-nikmate urip ora kaya nek diparingi waras, Dyawati. Waras iki bagus. Sugiya Raja Branabandha donya. Sate seneng, pirang atus unduk tuku kuat. Nek kuwi mengko terus ketendang sing diarani darah tinggi. Sate seneng tuku pira-pira kuat, ning nek darah tinggi arep mangan ya ora entuk. Entuk pisan ya mesti wedi krana kuwi engko 3 dina kasih tahlilne. Nek diterjang ora ngono tenan to, Nduk. Beda karo wong melarat ya. Ora kena darah tinggi, sate ya seneng ning arep tuku. Loh, ya nek kuwate iki ya kuat. Ning nek mesti dihitungke to, Nduk. Kang Jo, Kang Rin, Kang Jan, Kang Min mesti dihitungke. 50.000 ki engko nek dipangan sak dudukan, tukone sate ming sak omah. Lah iki nek ditukone beras sak lawuhe dipangan wong sak omah, 50.000 iso dadi 23 tahun. Mangan iki modele piye? Lah ya upamane terhitung upane pira ngono kuwi lah. Kaya ngono wong bakal kudu wani ngitung ning kaya ngono kuwi. Aku mbiyen duwe cantrik, ndemung ya pinter kaya singkekno modele iki. Kuwi kabeh dipretungke. Ora kok suguhan nabuh kuwi didol ning omah. Awake dhewe ngrokok malah bakal. Iki sajake mantune yarter lho ngene. Abang dadi kuncine yang ngono kuwi kok. Darmane urip pancene kudu kaya ngono. Jodoh kleru iki kanca-kancamu dikandhani. Wong iki aja ndangak-ndangak jroning bab bondo donya. Merya kegiya karo wong sing tekun ngibadahi. Nyambut gawe nibotangi teko ringkel sugih urung karuan nek mati karuan. Mati ki mesti. Ning nyang apa nyataning jagat kang sepuh iki ora sedhire wong sing blas ora kedanan marang memanik lan memani sing mati. Iya. Klebu wong sing gegem banyu wae ora borot. Ya ta? Kuwi mengko ya dadi beda jalaran titikane ahlul swarga iki 3 wong sing demen sedekah 2 wong sing pinter ngendhaleni nafsu 3 wong sing gelem ngapura dosane liyan. Liar munggah swarga piye lho padha yagane mbantol ya ditarik. Lah kula bensin nggih tumbas lho Mas Kaji. Lah iya. Nek yoga iki kancane dhewe mbantol ngono ya ditarik. Iki sajane wahyune iki arep nyang mantune Wahyu. Manukku perenjak mung cemblek cemplir jebul
agamaning Gusti ki racake lak mulang nyang wong gedhe tepa slirane. Kanggone sing dikodrat sugih ngerti ya sak propirane bandane sing sugih ki ndeke wong miskin. Bapa nak asring to karo para-para sing padha duwe kapercayan tunggal nganggep bapa nyang pakmu Resi Watrika kaya sak yuta kuwi disisihke sing 20.000 krana kuwi hake fakir miskin. Oleh kaya turane 2 yuta sing 50.000 disisihke. Kari asile pira? Nanda? Kuwi asile pira? Kuwi waton hake fakir miskin kuwi mengko disisihke. Wekasane banjur disalurke cara tembung sing gampang ditampa marang sing duwe hak kewajiban. Kuwi wis mujudake sawijining tandha-tandha tengarane calon swarga. Iya, Bapak. Loro ngendhaleni hawa nafsu. Sing padha lenggah ana ing tataran dhuwur kae. Kae waton kelingan karo wewangsaning Gusti. Titikane ahlul swarga iki wong sing iso ngendhaleni hawa nafsu. Ora kira wekasane cecak musuh karo baya sing ora leren-leren. Nganti panguwasa praja bingung nggone nggarisake nggone nemtokake jalaran padha karo mangan woh sing dipangan iki engko bapake mati nek ora dipangan mboke mati. Kuwi. Krana sing dioyak mung butuhe dhewe, sing lereke ora wurung ya mung nyang jabatan. Wong lanang ngendi ae, Jawa Kulon, Jawa Tengah, Jawa Wetan, mligine. Sing marai gampang kejongor ku nek wis kedanan karo 3 perkara harta tahta wanita. Nek cara tembunge jaduk tembunge jaduk dhuwit dingklik teman wanita. Kuwi sing tukang njongorne wong lanang. Titenono wae. Ayo, saiki awake dhewe mung niteni nduk. Waton arep ana pilihan bupati, pilihan lurah, pilihan gubernur. Kuwi nek ora iman nyebar duit pirang-pirang miliar. Lek nganti ra kelakon dadi saga unjuk rasa ora trima mergo ngene-ngene lan sak panunggalane. Pilihan sing blas ndak rame pilihan ketua takmir masjid. Blas ndak rame kepara sing dipilih ki cok endo, cok ora gelem. Ora kelingan nek takmir masjid kuwi mengko sing gaji bengkoki sing maringi sing Maha Kuwasa. Krana bayarane ora diwehke saiki adate wong ngono kuwi cok ora gelem, cok aras-arasen ning nek ngelingi peparinge Gusti le bayar sok ana ing jaman akhir tertamtu wae kudu disengkuyung rasa sregep krana ya nggone semanggem ngopeni papan ngibadah kuwi dadi pancatan utawa kretek jembatan nggone para kudu menyang ing alam kanirwanan. Ya Wati, apa Bapak? Ngrembug liya. Lehmu arep dadi manten kuwi wektune wis cedhak. Anjrah ing kang pospi korun kasilera samira amre
anjrahing kasilera samirana amrek Gusti kuwi nek kepareng-paring kanugrahan nduk. Ora nyawang apa kutha, apa desa, apa ngare, apa pegunungan. Nek Gusti wis kepareng-paring kabegjan. Ora pilih-pilih umat. Contone kowe. Iya. Telase sasi iki kowe calone arep dadi mantune Narendra Gung Dwarawati ingkang minulyeng jagat Gusti Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ki ora marem-marem lho, Ti. Aku ki ora marem-marem duwe besan sing semono kondange. Iya. Iya. Lah kok ngono kuwi. Nah Pakmu aku bisa nyelaraske kahanan. Ingkang Sunuwun Prabu Kresna kuwi sapa? Calon mantuku Raden Setyaka kuwi sapa? Mligine kowe. Kowe cah gunung. Ingkang ora mokal lan ora wurung tertamtu bakal diboyong yang kutha. Urip cara kutha iki kepiye? Urip tata cara jero kraton iki kepiye? Iya ora? Iya. Lah iya. Ya mung ngono iki ning perkara siji sing nyrimpeti rasaku iki sok terus dadine piye? Raden Sahid Kyoto mandang mung lempung bang ingkang kinaraya matri jengsonan Ibrahim Agung Roh cacing Jura lampung bangkya kapundhut kinunturan mantram luhur cacing ruwat dadi umat Ali Hasan Akekasih Bapa piye aku tak matur nek ana lupute nyun ngapura heeh pancen ora suwe aku kudu ninggalke jagat prawan karena golong kang rembug condong kang raos yen to Setyawati bakal nderek Kang Mas Raden Tyaka semune jenengan sing dadekke bingung apa perkara raget lemu mantu gak mantu bingung ragat ki kepiye srawungku pirang-pirang lagi kok aku mantu ki tenan akeh wong mesake wis rasa dadak kandha rena-rena iku ana sing wayange nganggo nekku ngono lha iki tenan kuwi wis gongmu njuwuk pisan kok ngomah
Iki malah enek tembung sing keri dhewe. Wis pen pisan gonge gedhe lho kok. Ya ora to kok. Dudu perkara kuwi. Ya karepku ngono pengasih saka Gusti kuwi bisa lumintu marang awake dhewe kulawarga ing pertapan Candhi Pancuran Tiyawati. Nanging apa iki mujudke pacobaning uripku, ndadar pribadiku ingkang magepokan kelan kulawargaku. Aku ki nuturi wong pirang-pirang iki wong isine arep ambekan eman-eman. Awan iki wayahe ngaso iki bablas nang Karanganyar neh. Nglegok lho ngono rita. Ngono kuwi. Nuturi manten. Ya. Aku nuturi wong isine manut, nuturi anakku dhewe iki kaya mbel gedes. Mbak Yu Setyaning Rum. Iya, Mbak Yumu. Kok ngono kuwi? Sajake ngendikane para pinter ki pancen ya bener. Anak ki lek mbarep engko lek kadung api ya luar biasa, ning kadung jeleting. Jeleting. Ya ora perlu dipenggalih Mbak Yu Setyaning Rum wong pancen ya rumuse dhewe-dhewe. Iya. Kowe sing luruh, Mbak Yumu sing branyak. Ora apa-apa kuwi jangkep. Ning karepku kuwi sing branyak ki jiwane ngono lho, karepku iki jiwane ki branyak. Tegese jiwa branyak kuwi duwe greget saut jroning urip ki kudu piye, jroning donya ki kudu piye, aku sok kudu piye, jroning bapane sepuh aku kudu piye. Kudu sing tak karepne ngono kuwi. Ajal iki wis pirang sasi ora mulih. Gek mongko kowe dadi manten lho. Palogon lagu ning lekas Lukita lenut ing kidung kadung kadereng omong mamangun manah arah ayu ayu ana tanaka lang gumulung manado kara gumulung manado ara karena nira mangapus pos peta wangsalan somon swara suling kumandang swarane tungaturi akatena unine halo bapak instrumen Lia Mas mlebu tak karone karo ebesku. Ora penak, pakmu kereng. Karo aku ora tau kereng kok. Ora. Bapakmu kok rambutnya kaya wong barat. Ora masalah, ora masalah. Kapan masih iso dolane nganti pirang-pirang aduh luar biasa. Wis gak malah liya wanci. Aku tak njun pamit sik ya. Heeh, yo aja nganti lali karo aku ora. Aduh piyong dan ya apa iki rambulan bos ngayom Gayo
Katos Gusti tianing rum apa bapak nemu lunga wis pirang dina pira ta 3 sasi kan kowe iki cah wedok rasa kandhani wis ngertian biyen arep model piye tak graya ya pangapida ora kuwi maksudku ora kuwi karo sapa ta hamba ya dikaroki karo pake kok ya ayo sok bae menyang prisa nganti 3 sasi ra mulih iki nyandi ya golek pengalaman mengadakan studi perbandingan ya kowe tak duduhi oleh-olehku oh sakit nyatu di sini Kanda Prabu Basudewa nyimpan gambar tak senono Asmarandana bapakne basa Indonesia. Ini gambar teman Mira. Ini apa maksudnya? Tak lama semua tahu. Pasti timbul yang benar. Di sini sangka tidak kuduga cinta suci dilalap api karena kini muncul sekopi dia teman Amirah sungguh berani berulah sekopi berani vulgarkan diri Kakanda Basudewa sudahkah seia seragam papi lihatlah mami sakitnya tuh di sini Kakanda Sri Basudewa tak kusangka tak kusangka tidak kuduga cinta
berani berulang. Cekopi Berani vulgarkan diri Kakanda Basudewa. Sudahkah seia seraga papi? Lihatlah mami sakitnya tuh di sini. kowe po ndak ngerti lah iki jejer ndak ngerti ta. Masyaallah. Ya Allah. Iki jejer ya, Nduk. Kondi wae. Telung sasi lah ku nginep kira-kira nelek 19 hotel. Ya ampun, ya ampun. Karo sapa? Iya, ya Solan Salin. Tianing rum apa Bapak? Kowe ra kelingan to, Nduk. Nek kowe anakku, pakmu kuwi pendhita, mapane dipundi lan ditata. Lah kowe kok slendruk piye? Jal to. Pakmu ki mapane dipundi lan ditata, dipundi ilmu batine, ditata sulah bawane. Para cantrik, para putra, para putri kang padha dititipke ana kene. Ngangsu kawruh mersudi ilmu, racake do nggugu apa ing dadi wangsane wong tuwa. Nanging apa ta sebabe? Tumindakmu kepara mrucut saka ngembanan. Luput saka kudangan. Tianing rum, kowe esuk dadi apa? Entuwek kenyih cangkeme. Ya ampun. Sabar ya Bapak, sabar. Aku tak kramas timbakno. Tak ngono kowe. Nata Kresna lan ngandika duh Yayi Prabu ayo sungkaweng tias mringsul laing arinira Kyarya mrakata nadyan muruh yaktining pangapus tingkah Kurawa Cidra mung dena pasrah mring Bathara Agung rawuhipun Narendra Dwarawati ingkang nitih Rata Jaladara pangirit kuda catur Cipta Wilaha nuwun Kyai Sukontra ora keri Abra Puspa tuwin Sena Sakti kandhek wonten ing plataran pertapan Candhi Panjuran. Loh, ingkang minulya Gusti Prabu Kresna. Monggo Kang. Cah dihormati Cah. Nggih.